Radang Pengrawit tepuk tangan kagem Om Bagong Darmono. Merupakan satu tondo tresno saking seniman utawi nipun mliginipun Om Bagong Darmono miwah keluarga besar Eyang Ardo Darsono kunjuk dateng keluarga nyenanipun Bapak Insinyur Suparmo, Bapak Insinyur Tumiyono dan keluarga besar. BMP. Nggih anu kok Mas Percil. Nggih pripun? Kula mboten maiben. Nggih. Yen to keluarga agung saking panjenenganipun Bapak Insinyur Suparno sak kukuban, sak kadang-kadangipun. Nggih. Mergo sampun manggih tentrem sugengipun. Amin. Awit menapa beliau-beliau setunggal menika sampun mujuti luhuring budi. Tegese akhlak kul harimah. Leres. Kaping kalihipun wis mujudake lomo ing bondo tegesipun amal jariah. Amal jariah. Kaping tiga lembah manah gitu. Ora enek sing sombong. Iku tegesipun lemah lembut. Lemah lembut. Leres. Kaping sekawan lilo legowo tegese ikhlas. Ikhlas. Ing jangkep kaping gangsal lulus raharjo tegesipun selamat dunya akhirat. Lah sing digoleki nggih niku. Amin sing dipadosi nggih niku lho. Nggih. Mas Petruk dados Mas. Aku wis ganti lho Mas. Iya wis apik wis. Mosok aku wis masak tibi ora dicak. Wis apik. Ngeten nggih pripun? Mas Joko ha. Iya. Aku tak kuwi sapa to kuwi iso Joko. Kuwi sapa? Mas Joko ha. Iki sapa kok Joko ha sinten? Lha kuwi tulisane Joko ha. Kuwi lho. Kuwi lho wacanen kuwi apa tulisane? Joko ha 56 tulisane. Kok rumah Joko Hengki. Ulof. Mas Hengki. Jeji. Mas Waduh. Petro. Oh iya bener ya tiba-tiba. Setelan iya itu ya Mas ya. Pengira percaya. Kalau wis rumangsa lega panjenengan wis tindak rene kok ya ora mau-mau. Ya. Wong kancane wis nyambut gawe goblos. Wis goblos ngene kok ora ketok. Sik to. Kuwi klambine sapa kok kecilien. Kuwi klambiku. Bisa eneke ta iki. Iki jelas. Iya. Iki mesak niten. Iya, siap. Iki Pak Anom jan mesak. Anom nggih. Duwe anak sik enom. Leres. Tapi kok iya, ora awas. Maksudnya piye? Lah aku ngerti ket mau ning kono kok aja. Kok dinyaren nembe itu. Kuwi jelas iki mripat sesuk kudu go ning THT. THT. Bocah iki buta kok THT ki kok. Eh, piyai Jawa ki akrab-akrabe wong jagongan ning ngono kuwi. Lah, nadyane ados Mas Percil wis kulino sesambungan metu WA ketemu ya. Weh, piye kabare Mas kowe ora tau ketok ngono lho. Greng. Wong Jawa podo iki. Lho, Jawa no. Jawa kok ora iso ngugemi tembunge wong Jawa piye carane? Wong jak omongan iki jak omongan udan negarane piye? Basa basine iki basa basi iki penting. Ngono kok dadak blang. Nggih lho, Mas. Tapi kabeh ngerti lho. Lah nyapa? Aku ket mau yo ning kene. Apa Mas Percil ngerti? Lho, mboten. Mas Kurat? Mboten. Wah, nek ngono aku sakti no. Yo. Wah, aku iso ilang tibae. Ayo. Hormat aku. Iya. Lah nek pengen ilang ya aja nganggo kuwi, nek ngene wis gunah ora sakti. Lah niki mboten sakti. Ayo nek nganggo lino sing salino kuning mau. Iki nek sinden ning kene iso demok iso. Ora apa enak kuwi tenan iki. Iya. Sadurunge aku salin. Pak Parno. Niki wayangan dalum niku perjanjian namung virtual. Dagelan medal namung seping setunggal. Lho, ping loro. Limbuan goro-goro. Winginane iki lho sitok Mas, kok sumpah lho. Lah nek dagelan metu ping pisan nyapa kok metu? Nyapa kok metu? Lah aku metu ora ngejak omongan no. Wong jare perjanjian ping pisan kok. Jane aku ora pengen metu Mas. Lah nyapa kok metu? Lah aku ora kuat ngempet kok. Ya. Akhire. Apa wis ora kuat ngempet karo Mas. Wong iki sing penting sehat wae. Sehat. Nah, nek kira ya oleh pinter. Lek golek der-deran iki ya pinter. Nggih ngeten iki lho Mas. Goro-goro der. Eh, enak wakil desa. Eh, jadi anu tau dengki san iki. Piye? Bakul jeruk. Ora apa-apa, penting halal. Nggih. Halal. Dudono bakul jerukmu saiki piye kakak? Alhamdulillah. Bisnis. Nggih. Piye Mas Enggi? Kalau wingi niku pun boten payu belas. Nembe buka niku pun kula tutup malih. Lah apa? Singkat. Gak sebab boten payu Mas. Ora payu. Waya udan-udanan dodol es ra cocok. Ora cocok bener. Tapi kula beralih usaha. Nah. Usaha apa? Sing lagi ngetren ngingoni wak koi. Ternak koi. Weh. Oh iya, iki lagi mumbul-mumbul e koi. Alhamdulillah Mas. Jadi, ya. Kalau ini sampun panen. Nah.
Alhamdulillah. Wit panen gue tak hitung gue nek sekitar luru mas. Rong biji. Ya oke okay, oke okay, rong biji wes. Aku manut tapakmu. Gue tak rong biji ini gue alit. Niku mawon dereng jelas. Niku koin apa mboten nggih dereng jelas. Oh iya. Kowe tuku bibit to? Bibit. Kowe bibit. Iya, Mas. Kowe koi apa nila? Ora ngerti, Mas. Lha kowe toyo apa teko obahe? Oh ya kuwi yo apa welut lile ya. Kowe yo kudu. Bijing, bijing kula kirim teng. Ya jenenge ternak iki harus mendalami. Lah ngerti ya. Kaya WMP kuwi lho. Ternak sapi yo. Ya bener ora apa-apa. Yeah. Di anu sing jenenge pengalaman rek mergo lumaku saka wektu. Leres. Sing maune ora ngerti dadi ngerti. Dadi yeah. Contoh WMP kuwi, biyen yo mesti urung pirsa bab perkara nggon ternak sapi iki kepiye. Ning telaten, lambarane kados ngendikane bapak ta, tekan tekun tekan. Tekan. Sing gelah, sing jenenge iki apa keluargane iki sayo rukun dukung kabeh. Okay. Keluarga rukun kabeh. Ora yo rukun ta? Okay. Rukun, rukun. Karo masmu rukun. Mboten, Jan. Ya rukun ta. Bener sih diomongne Mas Petruk Mas. Yeah. Nek ngono aku ya kudu beralih sapi ya Mas ya. Iya. Sesuk kula tumbas sapi. Alhamdulillah. Ya ngono lho, dadi langsung siap jene. Awake dhewe cah nomi kudu ndudone. Lho iki cah nomi sing iki carane awake dhewe iki maju ngono lho. Omongne Pak Parno. Iya. Sesuk kon nyepaki sapi. Ora usah gedhe. Terus aku butuh ku ra akeh-akeh pira? Mung sakon. Opo sik sapi saon iki karepku piye kok rumah sak sapi mbok sing lho sapi pedhek cah pedhek lho Brahman mboten sambut lah kok mung saon arep tak nggo abon Mas. Oh oh arep usaha abon kowe ngomong lah kowe nggih usaha abon kancane ora bingung panganan sapi kuwi ora tak dol kok Mas lha iki kok tak tak pangan dhewe ya oh iya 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 karep makani koyo ngono oh iya iya sembarang sembarang sing penting halal nggih monggo monggo. Terima kasih. Siap. Saiki aku arep ngicipi jogete Mbak Eka gagrak Banyumasan. Nggih, nggih. Eling-eling Banyumasan. Nggih. Ayo sing joget Mbak Eka Suranti. Ayo. Siap. Sing ngendang gen Mas Pandu. Nggih. Ayo. Pandu mawon niku. Kula bagian apa Mas Yudro? Lah, alah. Wong iki mbok rasah lancang. Wong kok senengane kok nonyol-nonyol. Mbok koyo aku nyantai ngono lho, Ing. Nek diutus munggah ora ya wis. Aku meneng kleru. Nonyol-nonyol ya kleru. Ya kleru lah mancane kendali niku ono kuwi nyapo. Jane aku iki dapukan ku opo to, Mas? Genah Joko Tingkir koyo. Genah. Lah melu rene iki melu sapa? Kowe melu sapa ta rene iki? Ya ora jelas sih, Mas. Iya. Ya wis. Aku krungu swara wayang ngono aku ndang buta. Lah ya kuwi marai kuwi salah. Berarti termasuk dagelan teladan. Teladan. Iya iya iya. Ya ora masalah. Ora masalah. Monggo. Jan pas bengi iki. Mbak Eka menika niku napa? Banyumasan. Nggih, Banyumasan. Nak kula wis genah Banyuwangen. Banyuwangen. Joget Banyuwangen mesti iso. Mas Kuntet menika biasane teng griya menika jogete ngelatih menika ngelatih Bali. Joget oh nggih. Dados wis bener-bener iki jenenge kasanah budaya iki. Nggih. Dadi dhewe iki sok engki nggih, engki nggih. Oh nggih. Nggih, engki joget menika sak niki dados guru tari Sunda. Oh nggih, niku. Jebule nek keluyane lah. Saestu. Heh, nika wis luar biasa. Lelang Banyuwangi kula lak wis genah ta Mas. Kula pokoke niki mangke lak jenengan mangke nyuwun napa? Apa niki mau wis Banyuwangi. Contoh sik, contoh ora kita sik. Nggih. Gelang alit, gelang alit Mbak. Mbak siap. Niku kula mawon. Banyuwangi riyen. Nggih. Gelang alit niki Bali, Banyuwangi, lak Mas iki Sunda. Nggih. Murite kathah Mas. Sudah lak perlu dibutekne to. Nggih. Mas, anu Mas percil wis sing nembang ora kita mung sak cenglingan wae. Oh siap, siap. Gentingane pira? Iki ya. Eh, heng, heng. Nano nane. Ngate kok, ngate kok, ngate kok. Buka celuk ya, Mas. Nop, nop. Gelang alit. Nano nano nane. No. Ayo, buka celuk, ayo. Wis kelakon seminilah masih. Banyuwangi. Ya. Sigrake ketinggal to. Nggih, Bali. Oh, Bali, Bali. Oh.
lah. Bali. Kento. Bali suang gerobak ya ini. Kento. Dada lupa. Kenapa? Uang piayi Bali kulino dulan salah. Lah, kenapa? Niki lho, jogetan sing kula niku. Murid. Murid kula niku wonten sekitar lare Selangkung. Kowe muridmu pira Bali ya? Enek, saiki ditambah 10 dadine 15. 15. Mas Hengki menika tiyang Sunda mon teng Tuban. Alhamdulillah. Saniki muridnya pun 50. Kapanane namung kali, saniki tambah, tambah. Sunda, Sunda heng. Aku mbok siarne apa? Sunda itu dok ngono lho, heng. Kowe tak siarne Sunda. Kok iki mesti ben roh lho. Mesti awake nutup-nutupi. Nutupi lho. Senengane nutup-nutupi lho, Mas. Anu apa ya ora ora sombong. Mboten sombong. Merendah. Nggih. Ning gandeng kanca ki wis enek sing nyekseni. Nggih. Ya kudune seneng. Alah saestu. Sing penting awake dhewe iki ora umuk nek karo awake. Mboten umuk kula lho. Niku mon SPP nggonku wae sekali tekone namung 7000 nggonmu ora ret. Saiki 5,5. Niki wis sak bocah sedinane 350. Wah, elok. Niki pun benten, tebih pun. Ya. Wis heng, aku mbok siarne opo? Sunda. Sunda, nyok-nyok Sunda. Ngene iki ben ngerti, mau kowe ngengkel arep melu Banom, ya toh? Sunda. Monggo Banom irono-rono. Nek nah. Jalukan Sunda terus piye? Ayo, Jal. Niki tembange mon benten nak Sunda biasa nak tembang Sunda. Niki tembange benten-benten saged. Oh iya, kaya ngapa coba? Sunda. Nyuwun sewu Mas Petro. Yeah. Kula niku mboten nate umuk. Nyapa kok umuk barang lho nyapa umuk. Umuk iki mate paten. Iya iya iya. Kula niku nek sakit nggih sakit. Lho, nek mboten sakit, nek sakit nggih sakit, sakit apa? Lho. Nyapa. Ya kok bahasamu iki jelas no. Omong kula niku nek sakit nggih sakit. Yo karepmu. Mau pandangane wis rawas. Iki kok medhun iki. Yo ora. Yo ora ngono blet. Uwangi ora aja anu apa aja rumoso bener. Bener. Mulane sok wong ora krungu karena lafalnya sok kurang jelas. Bener. Ngoten lho, wong ngomong ora cetha kuwi malah iso dadi seling surup. Hmm. Iki lho, Geng. Ngono lho. Wong iki aja rumoso bener ning belajar untuk benar. Lah, wis tak ijoni ae, Mas. Yo yo. Piye piye? Mangane kesuwen. Ayo piye piye piye. Bela Mas Bagong. Boten, boten Mas Bagong. Nggih. Piye? Ayo apa? Niku kan terusi Mas Percil kula disiarne saged. Anjen kula teng griya niku nggih nglatih tari. Alhamdulillah. Ana pemasukan di saat PPKM ngene iki. Ora payu tanggapan paribasan durung oleh izin. Nggih. Nglatih bocah-bocah sak pirane ana penghasilan. Lah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Niku mboten kula mboten namung Sunda. Dari Sabang sampai Merauke. Wedian. Apa ora elok? Apa ora elok? Mas Percele mung siji lho. Nggih to. Menika Mas Percele mung Banyuwangen. Mas Muntet mung Bali. Nggih to. Dari Sabang sampai Merauke. Lah nggih acane mboten umup nih. Iya. Apa iki Banyuwangi? Bali. Banyuwangi. Tuban, Tuban. Yeah. Asli kula Tuban. Yeah. Ning segala macam tari dari Sabang sampai Merauke. Oke. Okay. Ayo dibukti yo yo. Bukti. Hei, lagi nang ini lho bukti. Kula mboten pamer. Iya yo. Yo. Nyapa kok amer? Sego kok amer? Pamer ya. Ayo buktikan. Buktikan. Ayo, kaya ngono buktekno. Ayo. Yalah ego lan niku payuh putih. Saestu niku. Sing ngomong sapa? Lho, kowe kok dipaku kaya contoe urung kok nyapa sik. Ayo ayo ayo. Aku ro dhewe to ing nek aku belajari. Monggo Mas Eki, monggo Mas Eki. Napa silindro apa pelok? Campur apa? Lho, wah. Apa enak to tembang campur jane kocok ya kowe jane. Lho, saking pintere. Iya saking pinter ya mbak menawa. Ya iki awakmu ya ngerti. Oh, Percelil Surapati. Iki ra ngerti iki jenenge kolaborasi. Kolaborasi. Kolaborasi Mas. Wong e aja saklek-saklek slendro-slendro terus. Ayo, contone napa? Lah nggih ngoten ta Mas Petro? Heeh. Ayo. Saiki pro aku ya iki. Iya, iya. Iya, iya. Kadek dayamu tak delok saiki, ayo. Kayang apa? Apa? Moga? Loh. Lah iki apa? Apa? Iringane iki lho apa? Bajing loncat, Teng. Pun sak karep campur mboten napa-napa. Sing penting Sunda ya. Kula niki soalé nek dipisah mboten purun kula. Kula campur biasane. Iya. Iya. Soto wae. Ya. Berarti piye? Ya. Sing pelok nabuh apa? Jus pelok nabuh pelok, slendro nabuh slendro. Oh, ku nek wis pelok karo slendro dituthuk, slendem ben ora asa melu. Iki aku kangenan kurang tekan to iki. Hei, slendem wis enak.
Seletem ning omah kowe. Omah nyapul ditak omongne selendro. Anu. Lho, iringane iki lho piye nyok munyok. Wis iso manut. Ana ngomong apa? Alang kekek. Jaipong. Alange kadu. Mbak mau buka ibuku lho kan. Awakmu yo ngene. Lah anu mau buka ibuku. Lah jenenge ganggu. Dari Sabang sampai Merauke. Lah buka ibuku ki mulo tok jogetan apa? Delok atlas. Wah alah. Oh alah. Mboten nari yo kula. Menung sapa ngono jane. Aku jane semol. Ngono kok yo krasane awake. Kula lho sing mboten krasane jane kula, Mas. Wis tak pindah kok gorku. Iso urip ora krasa ne. Ora ning ngono. Tak kon pindah kuwi ora gelem-gelem. Mas percaya to? Dalam. Amit. Oh, siap. Matur nuwun. Mas Kunrek. Dalam. Alhamdulillah, matur nuwun. Mas iki siap? Yo diwaca nawalane. Nah. Arep sing apa iki? Diwaca to. Lah yo wis ngerti. Apik Mas. Hey. Mas Bayu ki wae. Lah apik wis ngerti nek awakmu mau wis belajar ngene berarti ane iso maca. Tur yo apik. Bagi rezeki wae. Tenan. Dalam balekne ne Mas. Kok gak terima? Balekne ne duite? Dibalekne koyo maune. Oh alah kok diceluk koyo maune to. Ya ya ya. Ya Mas Mas. Wis anu sekseni wong akeh Mas Bayu. Male Mas, kados wau replay. Pokok jare wong iki nggoni dhewe-dhewe. Nggih nggih. Mas percaya lho. Dalam. Suwun Mas. Wah, dangu mboten disukani rokok. Wah, sebak Mas Bayu iki. Mas iki sehat terus, Mas. Pilih iki wae iki. Kula. Niki mawon? Ya, ayo. Wis. Mas Kunrek, siap. Siap. Ya. Hei, hei. Ijol, Leru, Leru. Ya ora iso. Kuwi niki mawon. Oh, ya kere, Mas iki ngene-ngene. Angel. Angel ngejak cah sitok iki. Pilih iki wae, potongan. Pilih ki tang tengan ya Mas udah ki woe ra apa-apa ki woe ra masalah kok wong ki aja sok eh balik rene oh iya riman kok riman nggih matur nuwun Mas tak wacani dhewe Mas blonge kurang setunggal Mas blonge nyuwun lagon blonge kurang iya iya ki woe tenan kan di blonge iya Pilih, oh iki. Pilih dhuwit, pilih kiwa apa tangan? Tangan tangane jenengan sing kiwa pundi? Iki. Nah, niki mawon. Mantep. Wah, apa? Ini Mas, ini Mas. Ini Mas. Wah, wis aku sing gak ya. Akhirnya aku sing ora kuman kowe. Iki aja ngono kowe, geng. Iki karo kanca ngono. Geng, kowe iki mentolo jenenge. Sak grup sing tuwek iki dhewe lho mentolo kowe. Wis canom sik iso nyambut gawe liyane delok niki mesakne kuntet lho. Bojone wis merongos. Duit mbok gawe. Ngerti. Mas Petro ki ngerti. Kowe ora ngerti kowe. Iki palsu. Palsu, palsu, palsu. Biasa kok palsu. Diam ora percaya arek iki. Iki ora percaya. Kok palsu piye? Kowe ditangkap polisi ora? Iki gambare apa? Ya, enek kupluke lho. Enek kupluke to? Wong kuplukan, Mas. Enek kupluke iki, nek ngene iki. Nek ceblok. Ceblok iki berarti asli. Asli. Lho. Lho, dibalik. Ceblok ora? Gambar. Ceblok ora? Wis. Ceblok. Berarti kan palsu, ceblok ora? Ngenekno. Ora ceblok. Nek kupluke ceblok kuwi asli. Asli. Nek diwalek kupluke ora jiglok kuwi palsu. Palsu. Jiglok kan iki. Ceblok ora? Mboten. Lah apa? Wes iki geng. Apa? Seto. Mosok kecandol kawat. Ora enek kecandol kawat iki lho. Iki lho wacana. Iki lho wacana. Engko tak kei. Nyantai wae. Ayo. Kok mesti gae lho. Gating nih lho. Mas aku mesti gae. Siswa. Apa mas ini? Siswa nanti tau. Iki? Nanti tau. Wah, wih sinar dunia. Iki lho nyok-nyok. Sing duwur iku lho geng. Sinar dunia kok siswa. Ular ini buatan pada awas lho. Iya. Nyuwun legen.
lelagon. Lelagon. Lelagon legen. Asli Tuban. Oh iya asli Tuban. Weling-weling legen. Nggih. Nyuwun lelagon sesi deman. Nggih. Katur. Katur. Masyaallah. Katur heng, Masya Allah, wis ganteng. Ilo katur, dulur-dulur. Katur. Katur. Katur kok katur. Katur kok katur. Katur. Dan ini tulisannya loh. KAKTUTR. Ya. Berarti kurang apa? Kurang bulu. Wih, kena kaboki. Katir loh tadi. Wong ngene iki lho, suku. Ah, suku, suku. Wong ulu. Iki lho, katur, dulur-dulur. Katur, dulur-dulur. Kas. FC iki bal-balan mboten. Bocah bal-balan iki lho. Ya mboten FC iki Anom Suroto fans kok bal-balan. Ah, rek iki. Nyun pangapunten anu bae. KFC. KFC iki anu Kentucky lho, Mas. Kas. Iki pocone sing genah to Kas FC. Dulur-dulur Kas FC. Ah, bener. Dan S B. Gini-gini SBA versus dan dulurku BG Group. BG Group. Yo iki lho jenenge BG Group. Mas Bagong. Ya. Nuwun Bapak Supomo. Oh, nggih Pak Supomo. Saking Jember. Nggih, Jember. Pesindane tidak lain harus Mbak Wida. Wah, ngaten nggih. Nggih. Wah, menika pedingan berarti nggih. Oh, nggih, nang ngateni kene 3 dina iki ora Mbak Wida apa? Pon mboten utut niku mangke. Katur. Alah wis. Alah wis. Jaluk sesi deman. Ojo ngutar katur ae. Eh, wis ceblok ning. Bolak-balik ngomong katur, katur. Mencari duit wis entek. Katur Mas yeah. Bayu Aji. Iya. Yeah. Yeah. Aku wis apal mawon tak yeah, kok. Iya, iya. Ya Mbak Wida. Mbak Wida. Mriki. Monggo mriki. Ya Mbak, ya Mbak. Wida. Katuran mriki. Enggal nyanyi. Mas pencil pun ngantosi. Wida. Wida. Katuran mriki. Iya, sih gerak. Hah? Iya. Ya, mau bening lu mesti ngomong masa Mas. Aku paling gak kan grup to, ya paling gak yo gantian. Aku kon menang. Iki lho, Heng. Iki lho. Kuwi lho mripate. Ora. Ayo, bablas. Berarti aku menang, Heng. Menang. Iya. Wilujeng dalu Mbak Widada. Wida. Wida. Iso Widada. Widada sing enonge lho. Ya. Sing enonge Widada. Rumah sakit. Widadain body. Iya ya. Masa widadain body? Anu bosen, anu juragan. Body. Widadain body. Ya. Mbak Wida. Mbak Wida. Coba kamu kan wong nom, bocah nom. Iki langsung nonton enggak? Bini sepoto. Iya mas. Sini jeruknya mesti gue HP, mesti milenial. Coba kamu rayu dengan kekinian. Enggak pakai lagu, enggak pakai apa, tapi kata-kata yang menjurus, menyakit, ning percintaan. Paham enggak? Paham kan? Iya mas. Paham? Yo yo. Yo. Nah, Inomi. Set. Eh, Pak, kene, Pak. Alah. Coba kaya ngopo? Rayuane kaya ngopo? Nggih, kersane ngertos. Nek perkara rayu ngeten entek. Entek. Kulo niku dari Sabang sampai Merauke. Alah, alah, alah. Wah, atlas neh aku mesti. Ezal, ayo. Sayang. Sayang. Dalem Mas Hengki. Apa kuwi krungu? Nggih mireng to. Jeriting atiku berharap kau kembali. Kuwi lagu maksudku. Kuwi lagu. Kata-kata sing di. Kata-kata. Kuwi lagu. Sorry, sorry. Sayang apa kowe ngrungu jerite atimu itu lagu kuwi. Aja lagu. Gawe dhewe. Gawe dhewe ngono lho, ayo. Sayang. Ya. Dalam Mas Hengki. Sudah lama kita enggak pernah ketemu. Aku juga belum pernah ketemu Safi. Lah niki sampun ngoten lho. Bagaimana kita bisa kenal sayang? Iki jane apa to? Iki jane cerita apa? Niki lho mak cangkel niki sasaran mboten pengalaman. Lah iki lho pengalaman. Tang. Kowe dadi contone Mas Kentut. Eh kuntet. Sama nak kenal Kentut bareng. Eh kok kenal? Iki lho. Kampret. Iki ngawur. Sisi ngomawur. Ayo mas. Sayang.
Ayo. Wida sayangku. Dalam Mas Hengki. Kamu tahu ballpoint sayang? Gimana Mas? Tahu ballpoint? Tahu. Isinya ballpoint apa sayang? Tinta, tinta sayang. Bukan tinta yang menyebabkan titik, tapi titik yang menyebabkan tinta sayang. Bukan karena aku cinta kamu kelihatan cantik, tapi kamu cantik saya sehingga cinta sama kamu sayang. Ngono lho Hengki. Ngono lho Mas Hengki. Nah. Ayo, ayo. Nek lagune ini lang Mas semangat tang Mas. Yo. Sayang. Iya Mas Hengki. Sayang Wida. Dalam Mas Hengki. Asik. Yo dak rayu wong joget-joget. Lan jenengan kendangi lho. Kulo nek krungu swara kendang, kulo iki mesti joget. Oh, alah. Jadi kendangi. Sayang Wida. Iya. Dalam Mas Hengki. Kamu tahu enggak? Tahu apa? Apa Mas? Oh, rembulan apa lah ya kena tugu Monas kae. Wakmu to kae tugu Monas. Anu biasa lho Mas tugu Monas ya. Lah apa? Sayang. Lah ngono lho. Iya. Apal lu ya. Kamu tahu enggak? Iya. Tahu apa? Tahu apa kok ola-olo? Ola-olo iki wetan karemu. Batik Solo apa piye langsung piye? Klaten. Klaten. Iya, Klaten. Sayang. Ya. Alah, sosoyang sayang. Sosoyang sayang terus iki. Sosoyang sayang ora diopeni ya luwe. Lah, kamu tahu enggak? Klaten ada di mana? Ya, yang ngono lho. Akhirnya kan di hatimu apa piye lah. Bener-bener. Aku enggak tahu. Aku enggak tahu. Pengen tahu? Iya. Buka aja atlas. Wis tekan kono iki. Wis bener Mas, nembang Mas, nembang Mas. Nembang Mas, nembang, nembang. Nembang mawon, Bang. Asmo ramong. Niki lho, Mas. Ramong. Mbok sumpah niki lho. Mboten. Wis ora. Ya, ayo dibawani sik, sik jeman. Bawa sik jeman, ayo. Bisa. Pokok Pasar Madi. Yuk. Loh. Sopo Pasar Madi? Pasar Madi. Sing bawa kae no. Bawa. Lah jenengan anu. Oh iya, Mbak Wida, Mbak Wida. Mbak Wida, ya. Batin ku lho, mosok Pasar Madi. Iki Mbak Wida, sing Pasar Madi iki sing ning kono nyo. Iya, aku ngerti. Lah tapi petok. Lah Mas Petruk nyawangi rene lho Mas. Iya, iya. Kleru sampean, sampean kleru Mas. Ya, Mbak Wida. Lah, bawani, ayo.